Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo-bolo dimanapun anda berada, bolo. Iki spesial kanggo sing komen-komen wingi, bos. Sepilno carane menek buah siwalan, bos. Sepilno sing buah siwalan sing piye, rasane enak ta ora, bos, dipangan. Nah, iki tak sepilno, bolo, tak penekno kanggo kowe sing komen-komen, bolo. Ini sing wong rembang-rembang ya sudah reti sing jenenge buah siwalan, sing wite siwalan wis reti kabeh, bolo. Iki kanggo sing ora reti ae, sing kanggo sing urung reti, bolo. Oke, pokoknya kanggo kowe tak sepilno kabeh, bolo. Iki lagi toko pertengahan. Nah, posisine suasanane koyo ngene iki, bolo. Iki sakjane iki menek iki kudune nganggo pengaman, bolo. Iki terpaksa, bolo. Iki menek ya tangan siji, bolo, karo kamera tak sepilno. Iki imbuhan ya, bolo, gak oleh nganggo dolanan lho, bolo. Nak menek nganggo HP ngono gak oleh, bolo. Tak sepilno kanggo kowe pokoke. Kudu nganggo pengaman ya, bolo. Sing wis mahir-mahir ngene iku ya biasane wis gak nganggo pengaman, bolo. Nah, posisinya ngene iki. Wis sampe tekan dhuwur, bolo. Piye ngeri. Engko iki buah siwalan, bolo. Tak sepilo mendhuwur buah siwalan. Posisi angel kabeh, bolo. Buah siwalane tak sepilo kok ngisor pelapah. Jeneng iki pelapah, bolo. Nah, iki buah siwalane. Oke, bolo, iki tekan dhuwur, bolo. Ambek anu menggos sing rareti iki sing jenenge daun lontar. Kegunaane iki beragam-ragam, bolo. Iki biasane iki dinggo tumbek, bolo, daun lontar iki. Nah, kaya ngene iki, bolo, suasanane ning dhuwur, bolo. Nah, ngene iki kacung iki. Kacungku iki makku. Iki nak pindahan dhisik, ngono kejebloan siwalan ya bahaya. Nah, iki posisine suasanane, bolo, tak sepilno, bolo. Iki saka dhuwur, bolo. Saka dhuwur pohon siwalan, bolo. Nah, kayak ngene iki suasanane, bolo. Pemandangan desa. Oke, langsung aja suwen babat aja, bolo. Bres malah ketul, bolo, arite. Oke, sepisannya, bolo. Oke, wah, coba, bolo, biar ambiar, bolo. Sakjane koyo ngene iki langsung dicoblokno dibabat gak oleh, bolo. Kudune nganggo tampar, dikerek, jadine gak pecah. Anak dibabat langsung dicoblokno tuh nak diocaki rawan pecah, bolo. Iki soalnya ya dipangan dhewe ora didol, bolo. Nak didol ya nganggo kerekan tampar koyo ngono kuwi. Oke, koyo ngene iki tak sepilno buahe, bolo. Mantap, ah. Oke, langsung tak jeblokno ya, bolo. 1 2 3. Biar iki. Lah posisinya sambiar ngene iki goleki siji-siji, bolo. Nah, ra digoleki ya ketelengsut. Nah, langsung ae, bolo, diklumpukno, engko dicecel. Golekine yo. Efeknya nak ora nganggo kerekan yo ngene iki. Goleki siji-siji, tapi nek nganggo kerekan ya langsung medhon dikerek, langsung diuculi wis dadi siji, bolo. Nglumpuk dadi siji. Ora usah ribet goleki ngecer ketelengsut ning ndi, gak usah. Ini kira dipangan dhewe, bolo. Nah, ngene iki goleki kangelan. Ketelengsut ning dine, ketemu neh, bolo. Wes langsung diuncelno ae. Kayak aneh wis gak ono neh, bolo.
nah iki wis. Mas kanan lah. Oke, bolo. Iki waya dicacel. Disepil rasane iki piye? Dojo ana siji nah bolo. Oke. Wis numpuk dadi siji. Nah, jenenge buah siwalan yo ngene iki bolo. Lah iki sing wis tak kupas separo bolo. Dadi ketok isine. Dadi 1, 2, 3. Nah, isine ku beragam-ragam bolo. Tergantung besar kecilnya bolo. Nah, isine apa? Siwalane cilik yo isine kadang 2. Nah, sing gede 4, 3. Nah, iki pecah bolo. Lho efek tak coblokno mau. Sakjane nganggo tampar dikerek. Tapi ora apa-apa bolo, tak pangane dhewe ae. Jadi gak didol bolo, dipangan dhewe. Tur lah iki rodok kena men bolo. Dadi niki dijajal pecah. Nah, tak sepilong niki. Buahe niki. Mantep bolo. Jos pokoke. Oke, tak jajal rasane bolo. Rasane mantep bolo. Rasane manis, ono kelenjer-kelenjere bolo. Oke bolo, sekian ya bolo. Pokoknya terima kasih yang komen ini tak sepilnya bolo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo.